Alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Hafizu 'alas sholati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Hafizu 'alas sholawati. Hafizu padha ngreksa sapa sira kabeh, reksa 'alas sholawati ngatasé pira-pira salat. Sifate salat al-khamsi kang lima. Oleh ngreksa bi adaiha kelawan nekani salat, oleh nekani fi awqatiha ing dalam pira-pira wektune salat. Wassolati lan salat. Sifate salat al-wusta kang wusta. Al-wusta kang luwih utama. Al-wusta kang luwih utama. Jadi di antara lima salat ada satu salat sing lebih, sing paling utama ana. Iya utawi al-wusta as-sholatul wusta iku al-asru, salat asar. Awis subuhu utawa salat subuh. Awil zuhru utawa salat zuhur. Au ghairuha utawa sakliyane asar, subuh, zuhur. Aqwalun iku rupa pira-pira pendapat. Wa afrodahalan ngijenaken sapa Allah ing al-wusta bidzikri kelawan den tutur li fadliha krana kautamaane sholatil wusta. Waqulu waqumu lan padha jumenenga sapa sira kabeh lillahi krana Allah fi sholati dalam salat tinggal sira lin jumenengi qanitina hale pira-pira wong kang khusyuk. Ila den dawaken apa muti'ina lafal muti'ina hale pira-pira wong kang padha ngabekti liqaulihi krana dene dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu qunutin fil qur'ani fahuwa ta'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi ayat hafizu 'alas sholawati was sholatil wusta itu nyela-nyelani di antara dua ayat yang keduanya menerangkan tentang talak. Apa jenenge? Bojo wae, aja ngurusi keluarga bae, aja ngurusi anak bae. Mulane di ayat yang lain la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Jangan sampai kita lalai dari eling mengaring Gusti Allah gara-gara ngurusi anak, gara-gara ngurusi keluarga. Kayak artinya apa? Gusti Allah nyela-nyelani ayat yang menerangkan tentang talak dengan sebuah ayat yang menerangkan tentang sholat. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Nah, ini dalam ayat yang lain. Wae wong sing pada iman aja sampai melalaikan kita dari ingat kepada Allah gara-gara ngurusi dunia, gara-gara ngurusi apa jenengane anak. Makanya kuat banget dalil yang mengatakan apa yang menekan kepada kita tentang perhatian mengaring sholat. Selain ada hadis yang mengatakan awwalu ma yuhasabu bihil abdu sholatuhu aw as-sholah fa idza shaluhat shaluhat sairu a'mali wa idza fasadat fasadat sairu a'mali. Sholat adalah amal pertama yang nanti dihisab pada hari kiamat. Ketika sholat wong kuwe apik, maka amal-amal yang lain juga akan mengikuti bagus. Semono kok sakwalike begitu sholatnya kok elek, maka amal-amal yang lain juga akan dihitung atau akan terlihat jelek. Dengan demikian maka tidak Ada alasan mempercepat sholat. Sholat cepet-cepet iki ora ana alasan. Ya coba paling enggak bacaannya diperhatikan. Ora kelingan maknane kabeh ya bacaannya diperhatikan. Paling enggak mura'atut tasdidan lah, mura'atut tasdidan. Ada beberapa hal yang harus dijaga tasdidnya di dalam sholat. Yang paling jelas kan Fatihah. Tasdidnya Fatihah nang ndi wae kudu ngerti. Kemudian yang harus dijaga tasdidnya adalah at-tahiyat atau tasyahud. At-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Iki dijaga temenanan. Makanya ana dawuh berbagi kegembiraan iki selayaknya kepada siapapun. Tetapi apa jenengane mengeluhkan permasalahan seharusnya mung karo Gusti Allah. Makanya sholat adalah sarana yang paling tepat untuk kita mengeluh maring Gusti Allah. Kenapa iki begitu pentingnya sholat? Dan satu lagi ada as-sholatil wusta, ada sholat sing paling afdol di antara sholat lima iki mau. Iki pendapatnya pirang-pirang, ana sing makan ngasar. Kenapa asar? Karena asar adalah waktu turunnya malaikat malam dan naiknya malaikat siang. Jadi jam-jam sip malaikat malam dan malaikat siang. Makanya ngasar dinamakan sholatil wusta atau sholat yang paling utama di antara sholat yang lain. Ada lagi yang mengatakan subuh. Karena ada hadis yang mengatakan burika li ummati fi bukuriha. Ana hadisnya semua kan bahwa umatku Kanjeng Nabi ini akan diberkahi, akan mendapatkan berkah yang paling akeh ketika pagi hari. Makanya subuh dia katakan sholat al-wusta, sholat yang paling utama di antara yang lain. Ana maning sing ngarani sholat sing diarani sholat wusta adalah sholat zuhur, karena zuhur ini adalah sholat pertama yang disyariatkan oleh Kanjeng Nabi. Dalam Islam sholat sing paling pertama disyariatkan adalah sholat zuhur. Makanya sholat zuhur diarani sholat al-wusta, sholat yang paling utama. Ana maning sing ngarani sholat maghrib. Maghrib adalah sholatil wusta, sholat yang paling utama adalah sholat maghrib. Kenapa sholat maghrib diarani sholat al-wusta atau sholat yang paling utama? Karena maghrib adalah satu-satunya sholat yang jumlah rakaatnya ganjil atau witir. Nah, padahal Gusti Allah dawuh innallaha witrun yuhibbul witra. Gusti Allah lagi mau ganjil maka demen karo barang sing ganjil. Makanya maghrib jumlah rakaatnya ganjil dinamakan sholatil al-wusta, sholat sing paling utama di antara sholat yang lain. Ana maning sing ngarani Isya. Salat wusta adalah salat Isya. Kenapa salat Isya yang dinamakan salat wusta? Karena rata-rata wong nglakoni salat Isya rasane beboh. Abot salat Isya, apa meneh wis 12 jam. Si jam 1, jam 2, jam 3 kan beboh banget sembayang. Makanya salat Isya diarani salat al-wusta, salat sing paling utama. Berarti kesimpulannya kepriwen? Ana sing ngomongna zuhur, karena zuhur adalah sholat yang paling awal disyariatkan. Ana maning sing ngarani ngasar, karena ngasar adalah pergantian sip malaikat malam dan malaikat siang. Ana maning sing ngarani subuh, karena hadis Kanjeng Nabi burika li ummati fi bukuriha. Ana maning sing ngarani sholat Isya karena Isya apa dilakoni. Ana maning sing ngarani maghrib karena maghrib adalah sholat sing jumlahe ganjil. Nah, iki adalah kesimpulannya bahwa sholat di antara sholat yang lima itu ada sholat sing paling utama, bener kayak dina Jum'ah. Dina Jum'ah ada saat-saat mustajabah di mana ketika kita berdoa pada saat itu pasti mustajab, tapi waktu ini jam pira ora ngerti, kayak gitu disamarkan. Kayak maning Lailatul Qadar, Lailatul Qadar juga waktunya disamarkan. Semono sholat ada sholat yang paling afdol dan dia disamarkan. Pokoknya ana zuhur, ngasar, maghrib, ngisa, subuh. Kenapa samar? Karena tujuan Gusti Allah ben kita gaten kabeh karo limane, ora pemilih sijine tok. Soalnya dewek ngerti sing paling afdol adalah asar, kita perhatian mengasar tok, maghrib para patia. Kan kayak kuwe. Semono kita sholat apa masalah apa Lailatul Qadar, kita kepengen goleti Lailatul Qadar sing ganjil-ganjil tok, misalnya gitu Gus. Ya bagus daripada ora gitu. Tapi sing luwih afdol adalah kita mencari Lailatul Qadar dari awal sampai akhir, mesti nemune. Nek dari awal sampai akhir. Makanya disamarkan kan Lailatul Qadar ana sing ngendikaaken fi asyril awakhir, 10 tanggal 10 terakhir bulan Ramadan. Didetailkan maning, ana sing ngomongaken ganjil. Hari-hari ganjile tanggal 10 bulan 10 terakhir bulan Ramadan, 21, 23, 25, 27, 29. Ana maning sing nganggo rumus, nek apa rumus kapan dimulainya Ramadan maka akan ditemukan kapan malam Lailatul Qadar. Ana sing nganggo rumus nek diawali dina Sabtu maka Lailatul Qadar tanggal sekian. Nek dimulai dina Minggu maka Lailatul Qadar tanggal sekian, ana saire. Ya sa'ili an Lailatul Qadri allati apa fi ashri Ramadan al akhiri hallati fa innaha tu'rafu fi min yaum ibtida'i syahri, ana nang kitab Qulyubi. Jadi awal Roma apa Lailatul Qadar bisa ditengeri. Nah, iki anu penelitiannya ahli tasawuf. Nah, ini nek awal Minggu tanggal sekian, nek Sabtu tanggal sekian. Wingi kan dina apa wingi? Selasa ya. Selasa tanggal sekian. Ana rumusnya. Nyong yang ngerti nek Selasa tanggal pira biasane. Tapi nggak kurang ngenteni tanggal kuwe tok, rata-rata ya orang ngerti. Soalnya apa? Quran sendiri turunnya pada malam Lailatul Qadar apa ora? Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Lailatul Qadar turunnya Al-Quran tanggal pira nuzulul Quran? Tanggal 17 Ramadan. Jadi mungkin nggak malam Lailatul Qadar turun biyen pada awal Ramadan? Mungkin. Tanggal 2 mungkin apa ora? Mungkin. Tanggal 3 mungkin ora? Mungkin. Tapi kemungkinan besar 10 akhir bulan Ramadan dan kemungkinan besar lagi tanggal-tanggal ganjil. Tapi tidak menutup kemungkinan tanggal genep bahkan di awal bulan Ramadan. Nek pancen muja ya mestine dari awal. Gitu. Semono kita karo masalah sholat. Nek pancen gaten mesti nemu sholat sing paling afdol di antara sholat 5 waktu. Ataupun kita akan mencari saat mustajabah, di mana di dalam saat-saat tersebut donga pasti mustajab khusus pada malam Jum'ah. Jum'ah kan dirani Sayyidul Ayyam. Gustine apa rajane hari. Nah, hari iki duweni raja-rajane hari, yakni hari Jumat, di mana di hari Jumat tersebut ada saatul istijabah. Ketika kita berdoa pasti mustajab. Tapi jam pira orang masih ngerti. Samar. Tur bisa Gusti Allah menang-menang bae kan geser. Subuh dina Jumat misalnya begitu teng masuk subuh saatul mustajab mungkin saja. Awan-awan pas lagi wong akeh pada nyambut gawe mungkin saja. Berarti kita ora usah goleti waktu-waktu khusus gue tok golek ibadah iki lho. Semuanya nek pancen pengen goleti di kabeh dikolet. Nek siki dheweke Lailatul Qadar kan ora ngerti kan. Tapi misalnya engko bengi malam pira bengi? Malam 26. Sah-sah saja, boleh-boleh saja. Aja kendor. Mung wae ana alamatnya, ketika ada alamatnya yo tambah mupeng yo ora masalah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Tapi ana pendapat lain yang mengatakan nek iki sing nggo dasar dhewek ulih ora dosa lho, ora dosa. Goleti sing khusus-khusus tok, goleti ganjil tok iki ora dosa. Tetep ora dosa, tapi tirunya ora luwih apik, ora dosa iki. Ada yang mengatakan bahwa memang sing jenengane salat wusta iki antarane ngasar karo subuh. Subuh karo ngasar, antara loro iki, subuh karo ngasar. Ana sing ngomong kaya ngono. Siji maning. Salat apa jenengane wusta disamarkan. Saatul istijabah di malam Jumat disamarkan. Kemudian apa maning iki? Lailatul Qadar juga disamarkan. Iki pada bae karo Gusti Allah nyamaraken wong lanang atau wong sing soleh di antara kita. Jane ana. Di antara kita ada orang yang soleh tapi disimpan nang Gusti Allah. Dijenengi wali mastur, tersimpan. Soalnya begitu kita ngerti bahwa wong kayak wong bagus, kita sepure golehe apa jenenge ngalem dan seterusnya. Bahkan kadang pengalemane dhewek meng wong kuwe bisa ngerusak pangkate wong kuwe di antara apa pangkate dekne di sisi ini Gusti Allah, makanya disamarkan. Wong lanang sing soleh di antara menungsa liyane iki disamarkan nang Gusti Allah, kaya Gusti Allah nyamaraken sholatil wusta, kaya Gusti Allah nyamaraken saatul istijabah pada hari Jumat, kaya Gusti Allah nyamaraken Lailatul Qadar. Tapi nek wong kita sama-sama soleh, otomatis biasa nih ngerti kae soleh, kae sing soleh kae kae sing soleh kae, dudu kae ora soleh, Gus, beda ya. Angger ngarani kae ora soleh berarti dudu wong soleh. Angger wong biasa kaya miki, wong biasanya ngolati malam Lailatul Qadar dari awal Ramadan sampai akhir biasanya nemu. Kaya dewek ngerti kae soleh, berarti dewek anu soleh. La ya'riful waliya illal wali. Ana istilah kaya ora ana wong sing ngerti wali kecuali dekne wali. Jadi dewek kan ngerti Sunan Kalijogo wali dan seterusnya kan sere kan orang ngerti dewek. Mulane kan kepengen ngerti wong soleh di antara kita siapa? Jadilah orang soleh. Soalnya wong soleh iki mau juga punya tugas berat lagi selain dia menjadi orang soleh. Ana maning tugasnya yakni al muslih, dadekaken wong soleh. Ini aja cukup. Apa, Bos? Bismillahirrahmanirrahim. Kullu liqaulihi karena dawe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu qunutin utawi saben-saben lafal kang kecetak saka masdar kunutun, masdar kang kecetak saka masdar kunut fil Qur'ani dalam Qur'an iku fahuwa mongko utawi kullu kunutin iku ta'atun, iku ta'atun ta'at utawa lafal ta'at, artine lafal qonata nang setiap kata qonata yang kalimat yang tercetak dari lafal qonata, qonitin dan seterusnya, yaknatu dan seterusnya. Apa banyak ora apal kalimat-kalimat di dalam Al-Qur'an yang tercetak dari masdar kunutun, maknane adalah ta'at. Iki rumus nggih, rumusnya karo hadis. Setiap dewek menangi lafal sing tercetak dari lafal kunutun, syarat utamanya kudu ngerti tasrif berarti ya. Iki asline masdari kunutun, berarti artine taat. Ora usah ngerti kamus, gampang. Qonitin pira-pira wong kang ngabekti taat ya kena, karena qonitina adalah tercetak dari lafal kunutun. Ini isim fa'il. Qonitina isim fa'il, qonata yak nato apa yak nutu, yak natu ya. Qonata yak nutu, kunutun fahuwa qonitun, qonitani qonituna, kunutun muqonnatun qonitun, qonitun qonitani qonituna, iya qonituna iki jamak mudzakkar salim. Nah nang kene dadi sifate lafal lillah, ora dadi sifat, dadi hal. Hal iki hukume mansub, nasobe jamak mudzakkar salim nganggo iya. Nah kan qonitin. Rawahu ngriwayataken ing hadis sapa Ahmadu Imam Ahmad wa ghairuhu lan liyane Ahmad. Wa qila lan den dawuhaken utawi lafal qonitin iku sakitina, maknane sakitin, maknane meneng, ora taat tapi meneng. Li hadithi Zaid bin Arqam, karena dene hadise Zaid bin Arqam. Rupane kunna natakallamu fis shalah, kunna ana sapa kita ana iku natakallamu guneman sapa kita fis shalah ing dalam salat, hatta nuzilat sehingga den turunaken apa ayat, Hafidhu oke sih, hatta nuzilat sehingga den turunaken apa, den temurunaken apa nemu Gus? Ayat-ayat apa? Apa ayat? Ya, ayat.